Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi الذين نالوا السعادة الحقيقية في الدنيا والعقبى. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. أما بعد. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan nderekaken pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan kanggo ngrumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma ووسع في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسان الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد والمنة والشرف على كل حال. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 108 baris saking ngandhap 12 saking ngandhap. Rubbama waqafatil qulubu ma'al anwari kama hujibatin nufusu bikasaifil aghyari
Rubbama waqafat sering-sering mendek apa al-qulubu pira-pira ati mandek ma'al anwari sertane pira-pira cahaya pepadange ati kama hujibat kaya oleh kaling-kalingan apa anufusu pira-pira nafsune menungso kaling-kalingan bikasa ifil aghyari kelawan pira-pira kandele pira-pira liyane Allah Subhanahu wa taala. Lek nafsu terhijab mboten iso ndelok perkara-perkara sing gaib niku krana nafsu niku kaling-kalingan ndelok anghyar ndelok labete Allah terlalu kandel lah ndelok ndelok geni iso manasi ndelok banyu iso nyegeri ndelok panganan iso mareki ndelok duit iso nyukupi ndelok lha niku begitu kandelnya oleh ndelok sampai uang niku mboten iso ndelok barokah manfaat barang ngoten niku mboten iso kedelok halal haram ridane Allah sabar syukur mboten enten blas niku teng kamus wong sing nafsune pun kandel ndelok donya niki begitu pula nalikane ati niki wis mulai kebuka saged delok nur saged delok pak cahaya wonten wong sing wis ngerti halal haram nek nganggone ngene iki haram nek nganggone ngene halal akhire ati niku nggih kebuntel tenggene halal haram niku mboten ndang gagenan delok sapa sing maringi halal haram niku akhirnya ngalor ngidul diskusi perkara iki hukume piye ngoten napa elek mboten kok elek sing elek niku mendeke niku lho lha nek enten wong tugase tukang neliti panjen pegawe laboratorium bendina ndeloki pipise pasien lho nggih ndeloki pipise pasien iki wonge sing mriksakno pipise iki hamil apa ora ngoten delok pipise niki kekandungan pipise ana apa kencing manise apa ora ana kolesterole apa ora niku pancen pegaweane niku ya mboten napa-napa tapi lek mendek terus mendek teng riku ya iki kasar to nggih mendek kok mendek delok uyuh bendina eman-eman ngoten lho niku kudune munggah neliti sing sak dhuwure ngoten lho aja mendek sampean mengki terhijab ten niku lah nek pun munggah ngerti halal haram niku pun munggah tapi aja mendek soalnya mengki lek mendek teng halal haram sah karo gak sah niku mengki sampean gak krasa terjadi suul adab ngoten ya bener wong upacara iku kudu nganggo seragam lek seragam ora cocok ora oleh baris lah ngoten to lah tapi lek wis wayahe baris bareng panggah wis cocok ta urung delok ukurane gedene sakmene iki gak cocok lho wis wayahe baris bareng kok panggah ngono ae niku jenenge terhijab lho ngaji fikih iku ya penting ngaji fikih niku nggih penting tapi lek wis Allahu Akbar ora usah ngaji fikih masa wis Allahu Akbar bukai kitab neh lho sah ta ora Allahu Akbar ku iku mau lho ya batal neh nggih niku jenenge wakaf mendek apalagi merasa puas apalagi membatasi rahmat Allah hanya melalui ilmu fikih wah lah niku lebih sempit lagi mboten elek pancen lek orang ngaji fikih salat niku mboten sah maksudnya lek orang nglakoni ilmu fikih
Salat niku mboten sah mergo pancen ngelmune salat niku kudu melalui ngelmu oke syarat rukune salat piye bentuke salat piye urut-urutane salat piye niku pancen kudu belajar mriko tapi lek wis nandhangi salat krana kuwi wis wayahe sowan sebo teng ngersane Allah aja panggah mendhek teng fikih mawon betul lho nggih nah fikih wong sing sekedar arep ngamal karo fikih wong sing arep ditakoni masyarakat iku pancen benten. Lho ngoten lho nggih. Bagi bocah sing teng pondok pancen calone arep dadi pemimpin masyarakat, ngajine fikih ya kudu sing luas. Lho ngoten lho nggih. Soale termasuk klebu teng kene falaulana faro min kulli firqatin minhum thaifatun. Falona faro minkum taifatun minkum dan ya tafaqahuna nika fiddin liudiru qaumahum sak teruse nika fardu ain bocah pondokan bocah pesantren belajar fikih sing luas belajar tauhid sing niku fardu ain wajib mergo kowe dadi fardu kifayah maksude kowe sing arep nandangi fardu kifayahe masyarakatmu betul lho nggih. Lek sampai sak desa, gedene sak kecamatan, kok blas ora enek bocah mondok sing ngerti ilmu fikih sing luas, wong sak kecamatan, sak desa niku dosa kabeh. Tapi lek wis enek sing salah siji belajar kanthi temenan niku pun cukup jenenge fardu kifayah bagi sing kedunungan. Lho, bagi sing kedunungan ngadepi masalah niku dadi fardu ain, ngoten lho. Dadi fardu ain. Mulane ya penting ngaji fikih kuwi. Tapi aja mendhek. Mendheke niku lho sing dadi soal. Ya bener. Dadi tukang tambal ban niku ya penting mergo ndeloke king pundi. Mergo lek ora enek sing nambal ban gembos kabeh motor gak iso mlaku. Lah tapi kowe numpak ban tok ya ora cukup. Aja mendek ning ban ngono, kudu digabung, disempurnakkan nganggo ilmu-ilmu liyane. Paham nggih? Jadi mboten kok nuwun sewu, mungkin salah paham terus ngaji tasawuf fikih gak penting. Ya penting, ning aja mendek. Sing kandha ora penting sapa? Penting ning aja mendek. Tapi kowe aja kemlelet. Aja kemlelet rumangsa lek gak fikih ora mlebu swarga ya aja ngono. Semono uga sing ngaji tasawuf ya ngono. Ngaji fikih ritek lek ora ngaji tasawuf ora iso wusul ning Allah ora mesti. Sami mawon. Wong kabeh niki napa bentuk titik undangan saking Allah Subhanahu wa taala. Wong wis nyekel karcis ora mlebu ning gedung ya pirang-pirang kok. Ora nyekel karcis lek kenal sing duwe gedung ya iso mlebu lho ngoten lho. Lho kan ya wis ora mulane ora kenek sombong niku bangga ora kenek. Mboten kenek niku teng mriku niku. Jadi lah napa malih sing wis ora tau ngaji, nafsune gedhe, maksiate kandel. Lah niku jenenge ketutup kata fil angyar. Titik perhatiane urip namung ngurusi perkara-perkara liyane Gusti Allah. Lah niku nggih perlu golek pituduh. Ngoten, niku nggih penting sami mawon. Aja kok terus ngrasa ina. Kula niku dos pundi nasib kula cul cilik kok. Mboten nate kenal anggar. Mboten saged ngaji, mondok mboten sempat. Mboten usah cilik ati. Sing penting sampean berusaha sedaya niki kangge ibadah. Carane ya manut karo sing iso ibadah, manut karo sing pinter. Kau upama donya iku ora enek wong bodho-bodho sing gelem nyambut gawe, sing ibadah ya ora iso mangan padha mawon. Lho ngoten lho nggih termasuk jasane wong sing gelem ora poso tapi nggethu tandur maton ning sawah lho. Akhirnya wong sing gelem poso iso zakat fitrah ku lak panenane. Wong sing duwe teng sawah ora poso-poso niku lho.
Oh, tibake padha ae. Tapi aja mendhet. Niku lho persoalane namung niku tok. Sampeyan aja mendhet terus marem. Ya wis lek ngono aku tak gak poso ae, tak gak salat ae. Sing penting lho mboten ngoten ya diatur to wektune. Diatur wektune. Artinya titik takdir sing pun diparingi Allah teng kula sampeyan iki sama sekali tidak ada alasan untuk tidak tunduk dan manut kepada Allah, itu enggak ada. Nek sampai orang iso tunduk berarti kena hijab. Lah upama ora kena hijab ya berarti mendhet. Lho ngoten. Al-qulubu utawi pira-pira ati iku nuraniyatun. Bangsa cahaya, bangsa nurani. Mulane fatah tajibu mongko bisa kaling-kalingan apa kulub. Kaling-kalingan biwukufiha sebab mendeke kulub, mendek ma'alato ifil aghyari sertane pira-pira lembut-lembute pira-pira liyane Allah an-nuraniyati kang bangsa nur. Kama minal ulumi rupane pira-pira ngelmu wal ma'arif lan pira-pira pengetahuan. Ati itu jenisnya jenis nurani, jenis nur. Wong Jawa ngarani nurani. Nurani, nur, bangsa pepadang jero ati yang bisa mengenal hakikat segala sesuatu, diawali dari mengenal akunya sendiri-sendiri. Gitu, mengenal akunya sendiri-sendiri terus mengenal yang lain-lain itu bangsa nurani. Nah, yang namanya nurani itu gampang mendhet lek kepethuk balane sing padha nuranine. Oh niku pun sunatullah. Perkara niku badhe gampang ngumpul lek pethuk jenise. Gampang mendhet lek pethuk jenise. Banyu niku jenisnya pethuk adem. Niku gawan. Banyu niku gawane adem. Lah ngoten to nggih. Niku upama kok sampai dipanasi ritek. Wis molak-malik panas ritek. Niku angger sampean nendhekno ngoten ya bali adem neh. Nah, ati nggih ngoten. Ati niku krana bangsa nurani, senengane niku goleki perkara sing nurani, napa ngelmu. Ngelmu niku nurani. Ora ketok dadi ketok kok. Ora roh dadi roh, ora iso dadi iso. Ora kenal dadi kenal. Lho niku bangsa ati kabeh. Mboten bangsa ati kabeh. Mulane wong niku kudu mburu sesuatu yang dia belum tahu. Selalu mencari tantangan. Selalu mencari tantangan sesuatu yang belum tahu dia terus menggali sampai tahu sampai paham. Lah wis paham ya kepengin sing luwih paham maneh. Lah itu namanya aghyar nuraniyah. Aghyar nuraniyah itu sesuatu selain Allah tapi sing ngemu perkara sing padang-padang. Ngelmu, pengetahuan, seluk-beluk tentang rahasia hukum, enekne sing seluk-beluk tentang karomah, khasiat, hikmah. Iki kenal asma sing jenenge iki lek diwaca ping sakmene ketemune ngene. Lek macane ning jaba omah ora usah ning isor payon bareng karo temete sing ngembun kok kowe iso muni ayat kene sing sakmene kowe engko arep oleh ngene. Lek kowe iso maca ya qawiyu ya matin kok bareng karo iline banyu numpang ning dhuwur watu. Engko tasbihmu kuwi padha karo tasbih watu, engko awakmu atos kaya watu. Dijotos ora kenek, dibedhil ora njundril, dibiacok menter. Lho, niku enten wong sing pun diparingi paham kalih Allah ngoten niku nggih enten. Lho niku nggih ilmune Allah, tapi aja mendhet. Mergo ngono-ngono kuwi kabeh termasuk al-aghyar. Niku tesih klebu liyane Gusti. Niku nggih iso dadi hijab. Dan
sampean ngerti latar karo ngerti lampu hias teng ruang tamu, ya mesti luwih padang lampu hias teng ruang tamu. Ning lampu hias ning ruang tamu kuwi duduk sing duwe omah. Sampeyan ngerti lah apik men ya. Lampu hiase kok teng prentil kaya jambe ngono. Wah, hebat. Lah sing duwe omah mara asalamualaikum lho malah ora ditemoni sampean. Ora ngreken. Mergo sibuk kagum. Lho sibuk kagum ndelok lampu hias sing indah. Krana sampean sibuk kagum ngurusi karomah, sibuk kagum ngurusi khasiate wiridan. Akhirnya wiridan itu mboten dinggo sowan ning Allah, ning wiridan itu untuk menggali napa? Kasaiful aghyar kok kasaif nurani nggih, al anwar, cahaya-cahaya sing sakliyane Gusti Allah. Niku ya iso dadi gangguan. Iso dadi gangguan. Napa elek? Ya ndelok tujuane. Lha pancen tujuane teng mriku ya pas ta. Lho pancen tujuane sampean arep ngenyang lampu hias. Gek kepethuk lampu hias ya. Kepethuk sing duwe omah ya ora arep ngitung kula pengen dadi paseduluran kalian jenengan. Kula ajeng pengen sebo teng ngersane mboten, langsung takok nuwun sewu Pak. Niki lampu hias gawean londo tahun pinten niki. Sing ditakokno mesti niku. Lah niki pinten buat, lah niki lek apa dilelang ngoten pinten jenengan nyuwune pinten. Sing ditakokno niku ora kok terus kepengin roh jenengan asline saking pundi. Sakniki kok saged manggen ngriki niku dos pundi. Upami jenengan bisanan kalih kula dos pundi. Ora ngono, pancen tujuane arep nglelang lampu hias niku dadi sing ditakokno lampu hias. Yo senajan iso ketemu sing duwe lampu hias. Tapi mesti arah tujuan ini ku sing arep dadi kepentingane. Oh, saged mawon wong wiridan ayate padha, hizibe padha iso. Enten malih sing pengen ketemu bose niku ora kok arep ketemu bose enggak. Ya ketemu salaman ngono tok tapi takok. Nuwun sewu Pak Bos, karyawan jenengan sing ayu napa mboten enten? Lah napa? Nggih, nek saged kula mengke tak nganu lah nggih, sithik-sithik melok dadi karyawan jenengan ben saged rumah tangga kalih karyawan sampeyan niku lho enek sing model ngoten niku. Pengen roh karyawane sing ayu. Maknane napa? Ya maca hizib, ya ngajakno proposal tapi sekedar pengen petuk jin. Pengen petuk malaikat, pengen diladeni jin, pengen duwe khodam jin. Nggih mboten napa-napa, memang itu disediakan kok. Monggo lek badhe ketemu. Lho ngono juragane sugih banget kok. Monggo lek badhe ketemu, kula persilahkan. Nggih. Nek wis ketemu kono ya wis ditinggal karo sing duwe jin. Akhire krana jine wis indah banget. Sing kathah niku nuwun sewu, teruse niki sing gak penak teruse niki. Terus jin sing ayu banget dikandakno iki lho. Anake juragan widodari sing apik banget yo iki. Padahal itu jin. Saged terjadi ngoten niku. Mergo kanjen bentuk-bentuke tingkat elit niku antarane pelayan hotel elit karo sing mlebu hotel wong elit tenan niku ya bentuke padha dasiane. Wis mboten titen, mboten roh niku. Iku mang karyawan apa tamu, apa bos mboten ngerti. Wong sing urung tau roh seluk bluke hotel internasional. Mergo pelayane hotel tukang ngangkat koper niku nganggo dasi kok sepatunan mlipit tok. Sampeyan kira kuwi sing duwe hotel, ya ruwet ta nggih. Itu jenenge wukuf ma'al anwar. Berhenti karena terjebak oleh cahaya-cahaya pepadane kemakrifatan lan mukasyafah. Bisa terjadi begitu. Niku bangsa ati sing bangsa nurani. Semanten ugi bangsa nafsu. Wan nufusu. Utahe pira-pira nafsu iku zulmaniyatun, bangsa peteng. Lek nafsu, hawa nafsu bangsane ngamuk, syahwat
pengen mangan, pengen ngombe. Niku sasarane mesti sasaran bangsa wadak peteng. Ngelak pengen ngombe, lesu pengen mangan, kebelet pengen golek wedokan. Lha niku mesti bangsa bangsa sing ahyar ya ahyar, tapi ahyar sing peteng. Tapi lek wiridan pengen roh khasiat dipasani 40 dina niku ketemu ahyar ning ahyar bangsa nurani, bangsa nunur, bangsa padang. Ning karo-karone panggah ahyar. Lha niku padha-padha iso dadi gangguan. Nek targete kepengin kenal Gusti Allah, tapi nek targete pengen jukuk kuwi wis cukup. Pun cukup, nggih mboten napa-napa. Tegese mboten napa-napa pancen karo Allah ya disediani, ruang untuk itu ada. Apalagi ruang maksiat mau disediani kok. Dene soal akibat iki ya resikomu dhewe wis diomongi. Lek iku neraka, lek iku swarga, lek kowe gelem salat swarga, lek kowe ora salat neraka. Lha niku lampun wis diomongi bolak-balik ya wis. Tapi tetap disediakan. Sing pengen ora salat ya kono, remi-remi ya, gaple-gaple ya, turu-turu lho ngoten. Sing kepengin mlebu swarga salat ya kono, masjid ya akeh, langgare akeh disediani kabeh. Nggih, tempat untuk maksiat disediani, tempat untuk taat disediani, bahkan biaya untuk maksiat ada, biaya untuk taat juga ada. Karek menungsane pilih sing ndi, lah monggo. Dari sini berarti Gusti Allah niku sangat demokratis. Wa nufusu ta pira-pira nafsu iku zulmaniatun bangsa peteng. Lah nek peteng terus pundi? Patah tajibu, mongko gampang kaling-kalingan apa nafsu, kaling-kalingan bimahabbatiha, sebab oleh demen nafsu, demen likasa ifil aghyari, maring pira-pira kandle, pira-pira goer, pira-pira liyane Allah, al-zulmaniati kang bangsa peteng. Dan napa isine aghyar zulmaniyah? Minal adati, rupane pira-pira kebiasaan kemaksiatan, wasahawati lan pira-pira syahwat. Wonten syahwat, pengen mangan, pengen nerak, pengen melanggar aturan. Mergo lek diteliti ngoten aturan syariat, tatanan hukume Allah niki sedaya narik, ngangkat menungso, ditarik diunggahno supaya gak ngurusi sing asor-asor sing ahyar peteng niki dijak teng padang. Mulane tukhrijuhum minadz-zulumati ilan nur. Sliramu tak utus iku supaya ngetokno masyarakat minadz-zulumat saking pepeteng-pepetenge ahyar zulmani, pepetenge syahwat, pepetenge ngamuk, pepetenge niku kabeh peteng kuwi supaya metu ilan nur maring padange ilmu, padange iman, padange keyakinan. Ya senajan iki sing dadi hijab, berarti dibanding karo sing hakikat luwih padang sing hakikat malih. Lha niku ditokno neh sampai nggih niku dinenge mi'raj. Mi'raj menaik meningkat dari aghyar zulmani naik kepada aghyar nurani, nanti naik kepada alam malakut, naik kepada alam jabarut, naik kepada alam lahut, terus naik lagi kepada alam-alam kegaiban yang lebih inti lagi, dan itu hanya bisa diketahui bagi yang sudah ngalami. Sing cerita tok ya mek cerita tok. Lha nggih ta? Cerita ya mek cerita tok, sampai nuwun sewu upama niki. Umpama bocah nom-nom niku kudu maca komik, maca buku-buku tentang hubungan suami istri, maca cerita-ceritane nggih hubungane wong lanang karo wong wedok dengan berbagai gaya, bentuk lan maceme. Sakniki lak usum bocah nom-nom niku. Lho, niku ya iso diketahui, tapi tetap tidak akan bisa merasakan seperti jalur yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Nun sewu ora usah liwat qabil tu nikah. Bocah lanang wedok iso ketemu ning tempat wisata. Iso semayan ning hotel. Tapi tetep ana rasa los sing diparingna Allah niku mboten iso dirasakno lek ndeke ora ngrasakno qabil tu nikah. Mergo napa sing teng hotel tanpa qabil tu itu hanya didorong oleh kata ifil aghyar, dorongan syahwati, kebinatangan asli murni. Tapi lek sing liwat qabil tu nikah itu ada unsur rahmat. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Dan itu gak akan diketahui lek gak liwat qabil tu. Lho niku lho kemuliaan namanya. Mesti beda. Ya, kita napa wangsuli sekedhik malih wa nufusu utahe pira-pira nafsu iku zulmaniyatun bangsa peteng. Krana nafsu niku bangsa peteng fatah tajibu. Monggo dadi kaling-kalingan apa nafsu bimahabbatiha sebab oleh demen nafsu demen likasai fil aghyari maring pira-pira kandele pira-pira goer liyane Allah azulmaniati kang bangsa peteng rupane minal adati nyatane saking pira-pira kebiasaan wasyahawati lan pira-pira kepinginan syahwat mula falqulubu mongko utahe pira-pira ati iku mahjubatun kaling-kalingan bil anwari kelawan pira-pira nur. Tapi nek nafsu kama anan nufusa kaya sak temene pira-pira nafsu iku mahjubatun kaling-kalingan bizulumati kelawan pira-pira pepeteng. Dan pepeteng niku bangsane nafsu, syahwat, kemaksiatan niku bagiane nafsu. Nggih niku sing ngaling-alingi. Dan cara ibarate kewan ngoten lek kucing niku gampang kejebak lek diiming-iming pindang. Betul lho nggih? Gampang kejebak lek diiming-iming pindang. Betul. Tapi lek laron niku gampang kejebak lek diiming-iming lampu. Mergo napa? Pancen laron niku senengane golek padang-padang. Tapi lek kucing ora golek padang-padang, ora peduli padang, ora peduli peteng, pokok enek amis-amis diparani. Nah, nafsu nggih ngoten, nafsu niku ndi sing cocok karo syahwat, ndi sing cocok karo adat, ndi sing cocok kalih kebiasaan-kebiasaan, nggih niku sing diparani nafsu. Tapi lek ngelmu ati, kolbu, ruh niku sing cocok karo padang-padang. Bangsane keterampilan, bangsane pengetahuan, bangsane keunggulan-keunggulan sing boten bangsa lahir. Lah niku kalbu, ati, ruh niku mesti seneng. Mulane menungso diparingi nafsu nggih diparingi kalbu. Hanya karena tahu lebih dulu, itu saja wis dia lebih bangga daripada keri sing dibomburi. Zaman sik kelingan to, zaman usume sandiwara radio nika. Nggih. Endi sing seri dhisik dhewe, ya iku sing radione paling laris. Napa supaya mergo sing pendengar iki pengen roh teruse, kepengin disiki kancane. Nah sifat disiki ngeten iki lho niki jenenge nur. Itu lebih tidak hanya sekedar kebanggaan fisik sing dipangan rasa enak, diombe rasa seger, disenggol rasa halus, mboten namung niku, tapi sampai pada menyentuh kebanggaan ketinggian derajat. Niku bangsa ngelmu, bangsa pengetahuan. Itu pun ngoten untuk orang yang ingin wusul kepada Allah,
Untuk orang yang ingin mendekat kepada Allah, nur padang kayak gitu pun masih menjadi hijab. Loh, ngoten lho nggih. Masih menjadi hijab, mulane aja mendhet teng ngriku. Wal haqqu utawi sejatine hakikat utawi Allah kang hak iku wara adalika ana ing gurine mengkono-mengkono kabeh kullihi sekabehane zalik. Padahal yang namanya al-haq, namanya kebenaran sejati, itu semua ada di balik itu semua. Betul. Nggih. Terserah. Sama nompet ajeng mendet, napa ajeng terus. Qala dawu sapa Abdul Hasan At-Tustari. Syekh Abdul Hasan At-Tustari radhiyallahu anhu rahimahullah. Rahmatullahi utai rahmati Allah iku alaihi ing atase Syekh Abdul Hasan At-Tustari fi qasidatihi ing dalam kitab qasidahe. Ing dalam syair qasidahe Syekh Abdul Hasan At-Tustari An-Nuniyati kang bangsa diakhiri nganggo nun. An-Nuniyati kang bangsa diakhiri nganggo nun. Syairane niku pucuke nganggo nun. Ngeten. Sajake niku nganggo nun. Iki unine. Taqayyadatil awhamu lamma tadakhalat alaika wa nurul aqli aurasaka sijna. Alah. Taqayyadat lil awhami lima tadakhalat alaika wa nurul aqli aurasa kasijna wa hammat bi anwarin fahimna usulaha wa mamba'u hamin aina kana fa ma hamna wa qad tuhad jibul anwaru lil ab dimislama tubaidu min azlami nafsin hawad dogona gadok kabeh ngene. Taqayyadatil niki enten sing taqayyadat lil nggih. Taqayyadat lil auhami lamma tadakhalat alaika wa nurul alaika wa nurul aqli aurasa kasijna wa hammat bi anwarin fahimna usulaha wa mamba'uha min ay nakana famahimna wa qad tahjubul anwa rulil abdi mislama tuba'idu min azla min nafsin hawad duna. Lah ketemu taqayyadatil auha mulamma tadakhalat alaika wa nurul al li aura sakasijna wahimta bi anwarin fahimna usulaha wa hammat bi anwarin fahimna usulaha wa mamba'uha min aina kana famahimna wa qad tahjubul anwa rulil ab
abdi mislama tuba'idu min azla min nafsin hawaduna takoyadat wis dadi kesrimpung takoyadat wis dadi kesrimpung kejiret keserimpet apa al awhamu pira-pira panyono pira-pira kesimpulan pira-pira dugaan-dugaan lamma tadakhalat nalikane rebutan mlebu apa auham alaika ing atase sira pengertian-pengertian kesimpulan-kesimpulan yang silih berganti masuk di dalam otak kita itu bisa nyerimpung laku-laku kita. Kesimpulan sementara niki lho, lek gak mangan ora iso urip. Lek ra duwe duit ora penak, ngoten niku. Lah mongko bisane duwe duit kudu nyambut gawe, mongko nyambut gawe kudu kuat, mongko bisane kuat kudu mangan. Mongko bisane mangan kudu ana duit, bisane ana duit kudu nyambut gawe, bisane nyambut gawe kudu sehat, bisane sehat kudu duwe duit. Mubeng ae kan terus tadakhalat, saling tumpuk menumpuk, rebutan mlebu didhisikno kabeh. Jane sing didhisikno ki endi to? Ngurusi gawean apa ngurusi bojo? Lek ngurusi bojo ra iso nyambut gawe, lek ngurusi nyambut gawe malah ra tau ketemu bojo. Lho nggih ta? Terus akhirnya ana tuntut menuntut, Mas sampan iku percuma. Mosok nyambut gawe gedhu aku ora mbok reken. Mulih-mulih kare nggawa kesele aku mbok anggap apa. Lah aku njaluk ngene-ngene sithik ra dituruti, tapi lek sing ngkon kantor blas budal. Ya. Rebutan dhisik to niku? Rebutan dhisik. Ngoten. Lho niku jenenge napa auham sing muncul saka syahwat, muncul saka kepinginan. Muncule napa to asale? Sampeyan lak kepengin rabi to. Kawitane dhewe pengen rabi, rumangsane sampean wong lek ora rabi ora sempurna, bisane sampurna lek rabi. Lho bangsa rabi tenan bingung lek dhisikno. Durung kon duwe anak. Lho, bangsa duwe anak sing wedok ngeloni anake. Bapake anake yo njaluk kelon. Lah nggih ruwet. Tadakhalat saling rebutan masuk untuk didahulukan. Semua mengaku sayang, semua mengaku penting. Katanya anak perlu perhatian dan kasih sayang, tapi suami juga butuh perhatian dan kasih sayang. Lek ora, iku jane golek neh mongko aku mau diwayuh. Lha neh. Tadakhalat. Karena berawal dari auham dan itu mengikat otak dan akal kita. Sehingga kita lupa, tidak berpikir tentang semuanya ini ada yang gawe itu sampai lali. Gitu? Mula wa nurul akli. Utawi cahaya akal. Iku aurasa wis maresaken apa nurul akli ka ing sira, maresaken asijna ing hukuman. Akhirnya kita terjebak, terhukum oleh kesimpulan-kesimpulan kita sendiri. Akale kadung nyimpulno, wis to, lek ndelok sing wis-wis, mesti akal muni ngono. Lek ndelok sing wis-wis, wong kuwi bisane mulya lek duwite akeh. Terus, lah iya, wong iki bisane mulya lek duwite akeh. Berarti wong iku kudu duwe duit akeh. Lho, sing ngudokne sapa? Lagi kesimpulannya akal sampean dhewe to. Akhirnya sampean gawe gedung penjara sendiri. Lalu sampean buat toko sendiri, sampean tuki dagangan sendiri, terus sampean mlebu ning hukuman kono dhewe, sampean akhirnya dihukum ning toko kono. Sampai jam 7:30 mlebu toko ora wani metu. Mergo wis dihukum ning toko kono.
Kon ngenteni wong tuku nyengklung gak teko-teko sing teko laler. Ya ora ngalih wong kadung dihukum teng mriku. Itu kan dari kesimpulan akal mulai ini kok. Ngoten. Lho nggih. Tapi iki mboten elek lho. Lho pancen jenenge wis kadung dihukum ya kudu manut sing hukum. Pancen yo kudu niku ngoten. Tapi lek wong pinter dihukum kok pinter beneran. Ning jero hukuman kene ae. Engko sesuai lak karo putrine raja aku dikirimi lho. Sing penting pokoke aku ning jero hukuman kene ridho ikhlas. Nah, sekali begitu kamu bisa berhubungan dengan di luar hukuman. Wong pancen urip niki dihukum kok. Lah nek mau dihukum ya aja urip. Ngoten. Wahammat lan nejo apa auham niku cita-citane menungso. Nejo bi anwarin kelawan pira-pira nur. Fahimna mongko dadi bingung sapa kita. Ngono. Oh, fahimna kang paham sapa kita. Mboten himna sing guri mengke. Fahimna kang paham sapa kita. Paham usulaha ing pira-pira asal usule anwar. Wa mamba uha utawi sumbere anwar iku min aina saka ngendi kana ana apa mamba. Wah. Setelah orang itu melihat kenyataan bahwa ternyata hidup aghyar yang kasih sing kandel iki ternyata menjadi hukuman kebebasan kerohanian saya. Akhirnya terus ditawani. Wis to, soal dunya iki wis dadi takdir Gusti Allah. Kowe nyatane ditakdir dadi wong tani, nikmati pertanianmu. Wis to. Ya lakonana olehmu macul, tapi saben macul kowe ilinga, lek lakon maculmu ku sangka Allah. Wah, mulai belajar wiridan karo macul. Wah, mulai atine karo Allah kebuka. Sampai suatu ketika rahasia takdir Allah dia dibuka atine, sampai ngerti ternyata pojokan sawahku iki enek malaikat sing nunggoni kene iki. Oh, kita komandane sing ngodot wineh iku. Ngoten. Ya akhirnya ora terus eling Allah, terus akhirnya terus mendek teng riku. Mendek teng riku terus cerita-cerita. Lah ning pojok kene iki enek danyange. Nah niku mendek akhirnya. Lu paham nejo, wahamat lan nejo apa auham. Bian warin kelawan pira-pira pepadang fahimna kang paham sapa kita usulaha ing pira-pira asal usule anwar wa mambauha utawi lan wa mambauha utawi sumbere anwar iku min aina saka ngendi kana ana apa mamba. Sumbernya dari mana dia tahu? Nek wis ngono famahimna mongko ora bingung sapa kita. Lek wis paham asal usule lek terus dadi gak bingung ta. Oh, kabeh sumber rezeki iki kok Gusti Allah. Oh, kabeh iki saka Allah. Dunya ruwet renteng macem-macem kabeh wis diatur Gusti Allah. Dadi mboten bingung. Nek wis mboten bingung ngoten, akhirnya nikmat. Nah, tapi bahaya. Nikmat sing sampean temokne nalika gak bingung niki ya iso terjebak sampean. Akhirnya sampean ingin mempertahankan nikmat niki. Mendek neh. Lah niku pancen menungso niku nggih ngoten niku. Penak kok terus dimiliki mendret. Bener penak aja dimiliki. Wis penak ya ditampa, penak ning aja dimiliki. Nggih Gusti, niki peparing jenengan. Nek manfaat nggih
Saman paringne mboten manfaat, saman ganti sing langkung sae. Oh niku, lho Kanjeng Nabi niku Isra Mi'raj niku roh keanehan-keanehan yo pengen mendhet. Sekali malaikat Jibril ayo terus. Petuk wong wedok maca ayu nawani arak kalih susu nika. Delala Kanjeng Nabi milih susu. Terus malaikat bejo sampean Muhammad tok sing dipilih susu. Upama sing dipilih niku arak ngono, umat sampean mendem kabeh. Sing dipilih susu aja akeh sing mendem kok nggih. Nggih, wis mendem kabeh. Dan niku tuwek tapi kok muacak menor ngoten niku. Oh niku wau gambarin donya. Donya niku menyen wis tuwek. Pun pinten-pinten ewu taun, pinten-pinten juta taun. Tapi korbane donya niku nggih pirang-pirang. Kathah wong mati krana mbelani donya. Kathah wong niku sing krana mbelani istana, mbelani pengen diarani wong pinter, pengen disawang wong teng donya. Ngoten mawon nggih dibelani sampai perang. Sing mati anak buahe pirang-pirang. Bangsa wis perang menang oleh pirang atus taun yo dimbrukne nah. Ya contone Singosari, Mojopahit nggih ngoten niku mawon to. Ya mulai Kenarok sampai Tunggula Metung sampai Ranggoto Jaya sampai Anusapati sampai macam niku rebutan apa to niku. Nggih kekuasaan ora kekuasaan mung semu. Dunya nggih ngoten niku, tahta, harta dan wanita. Pol-polane harta ya ditinggal mati, pol-polane tahta selama isih ning dunya ya mesti diganti. Pol-polane wanita kuwi ya mung sekedar ya sing muda ngono kuwi ya ngoten lho nggih. Sampeyan didukno wanita ayu lek wonge ora siap muda ya sampeyan gak sida lek. Nggih sing ngoten niku tibake pol-polane dunya. Dan mulane jur wong niku pengen gayo sing anwar, pengen sing gak ngono kuwi. Oh, pengen semangat, akhire wiridan ketuman usbang. Tapi niku mengkira pedhok ya padha ae sikape. Rebutan malih teng mriku. Tegese kebulet-bulet malih teng mriku. Rumangsane niku sing duwe omah tibake kuwi sing pelayane. Jadi pancen yo ayu tenan dibanding sing cah desa-desa mriku karo pelayane sing wong kutha kan luwih ayu sing ning kutha niku dikira niku sing duwe omah. Lah terus sing duwe omah tenan sing kaya apa? Lah itu masih dirahasiakan. Jadi kowe sabar ngenteni ya mesti ketemu. Dan iku waqat tahjubu. Lan kadang-kadang wis waqat tahjubulan kadang-kadang bisa ngaling-alingi. Apa ala anwaru pira-pira pepadang sing ditemokne sing anyar niku. Itu bisa menjadi hijab. Lil abdi kedue kawula. Mislamatu itu. Kaya sepadane oleh bisa ngadohaken min azlamin. Mislamatu itu kaya oleh bisa ngadohaken min azlamin saking pira-pira pepeteng. Ngene. Mislama kaya mat kaya sepadane barang. Tub itu kang bisa ngadohaken apa ma. Rupane ma min azlami nafsin saking pira-pira petenge nafsu. Padange akal, padange pinemu, padange kerohanian itu juga bisa menjadi hijab bagi seseorang sebagaimana gelapnya nafsu, gelapnya syahwat itu pun bisa menjadi hijab bagi seseorang. Loh, ngoten. Loh memang menarik kok. Barang padang itu sangat-sangat menarik. Begitu pula barang peteng itu sangat-sangat menggiurkan. Oh, ngoten. Wong dikai ngelmu silau padang ngelmune. Iku iso dadi hijab ora sadar
krana nyandang pepadang rumangsane sing padang ndeke dhewe. Lho langsung dadi hijab kok mergo padang. Udah. Mulane wong padang iku ya iso peteng, jenenge blereng. Padang niku ya iso peteng jenenge blereng. Wong blereng iku ya ora ketok apa-apa. Sami. Barang peteng ya iso ngaling-alingi, barang padang iso ngilangi kahanan. Lho niku saestu. Nek cara Imam Ghazali minimal wonten perkara 7 sing sakjane niki padang kabeh. Tapi lek mboten ngati-ati perkara 7 niki saged malik dadi jebakan sing ndadekne ati peteng. Napa ngelmu? Lho. Ngelmu niku apik banget ta? Tapi sing kedunungan mulai gak hati-hati takabur. Rumangsa pinter dhewe. Nomor loro ibadah. Lho, aneh nggih. Ibadah iso wiridan betu sewengi maca tahlil ping 100.000. Upamane ngoten. Lho niku nggih sae. Itu cahaya. Tapi wong sing kanggonan cahaya lek terjebak teng mriku piyambake rumangsa apik dhewe metu ujube niku nggih iso menjebak akhirnya piyambake sombong. Sing nomor 3 sifat indahe awak ayu utawa ganteng. Ayu ganteng niku sakjane kan penampilan keindahane Allah. Tapi wong sing kanggonan wong sing kanggonan niku akhirnya mungguh duwe rumangsa nek ayu dhewe ganteng dhewe. Rumangsane urip li arep ayu terus, arep ganteng terus. Ora ngerti ya serodok tuwek sithik, ya ayu jane isian tapi mlakune pincang. Wong kena stroke kok. Keple nyeret sikile ngono ayu wae dadi ora pate ayu malian. Dan sing nomor sekawan kekuatan, rasa, jaduk, ampuh. Lho, niku nggih nur kang Gusti Allah iku pepadang. Tapi sing kanggonan pepadang lek mboten ngati-ati niku kejebak iso takabur. Pun pinten niku? Kawan. Sing nomor gangsal kekuasaan. Kuwasa dikei pewenang iso merintah. Kuwasa dikei wewenang iso ngatur. Niku lek mboten sadar ya sak karepe dhewe. Iku dadi jebakan malih. Sing nomor 6 bondo. Bondo niku nggih pepadang, soalnya niku amanat kang Gusti Allah. Wong dikai amanat bondo niku maknane kongkon nyalurno rahmat kelomanan. Tapi lek mboten hati-hati nggih saged kejebak. Mestine kudune loman malah cetil pahit. Ngerti cetil pahit. Wala sugih tapi tanggane dengap-dengap ora krasa. Gedhe apa bakhil. Niku napa padang donya niku padang. Donya bondo donya niku padang niku jatahke Allah, tapi sing kanggonan bondo donya niku lek mboten ngati nggih terjebak balik dadi peteng maneh. Kadang-kadang dheweke nyelingkrik munggah dadi pangeran rumangsa lek donya niku iso nguripi anak buahe. Nek ora tak kei duit ora iso urip lho, ngono rumangsane ngoten sampean. Sing nomor 7 ngoten pengaruh. Diperhatekno wong popularitas. Lho niku nggih pepadang ing Gusti Allah. Tapi wong duwe popularitas, wong duwe pengaruh niku lek mboten ngati-ati niku nggih terjebak. Rumangsane pengaruh itu segala-galanya. Mane sampai anak wong ridho nglakoni kemaksiatan mung krana mburu pengaruh. Buru popularitas ben dadi wong terkenal, mergo lek dadi wong terkenal niku ning dindi kok penak. Lho, terjebak nafsu malih. Mula teng mriki didhawuhaken waqat tahjubul anwaru lil abdi mislama tabaudu mislama tubaidu min adlami nafsin. Mislama itu kaya sepadane
oleh ngedohaken barang ngedohaken apa ma min adlami nafsin rupane saking pira-pira petenge nafsu hawat kang mengku apa adlamu nafsin mengku napa mengku dongenan ing napa dongenan ing utek-utek napa utek-utek niku nggih untek-unteke ati sing bingungno niku akhire nek pun kejebak bingung nah mula sangka niku mboten enten gondelan sanes kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan ndonga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.